Yo kabeh iki ana paedahe dhewe-dhewe kaya reng. Ah iya. Aja ngece padha. Mula aku arep ngopo arep nembang sing pungkasan iki, Tru? Iya. Ngaturke apa? Sing rada gumyak ah? Ya ah, awak kudu gumyak ngopo? Sing rada gayeng. Ya. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trimo mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yai Wana Drupadi tinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut ora Drupadi ae sudu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yai Punta Dewa. Kaya ngene iki ning isine tentang ngatresnan reng. Oh, apa iya? Iya. Surup surya wengine wis teka mripatku meremelek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleda mlaku ning Karang Pradisan sing adoh kutha kiwa tengene alas kepethuk kenya sing iso ndudut nyangati. Wah. Ah. Iki ngopo ya ora. Wah ya semedhot tenan Trayang ya jeneng-jeneng ora mung ning kutha tok wong ayu iki jane ning desa ya akeh. Ora kok mung dumedati wong kutha terus mileleng, iso perawatan, iso neng salon sing maune mripate sipi digawe telu. Lho. Mripate sipi digawe mblalak-mblalak sing maune kulite ireng digawe kuning. Ini wong kutha. Nek wong desa iki serba-serbi sarwa herbal. Iya. Sarwa nganggo nggunakake tetanduran-tetanduran ning kiwa tengene. Pamane sing jeneng kulite rada kurang halus terus dipopok lendut. Iya. Wis lho, sing jeneng terapi terapi lumpur itu ada. Oh, nek wong kutha mandi susu, heeh. Nek wong desa mandi lendut kuwi ya iso marai kuning. Oh, iya ya, iya. Kebo kae mandi lendut terus kok ireng terus. Akhire kebo kudu menungsa. Oh iya, ya pancen ya kabeh iki ana paedahe dhewe-dhewe kaya reng. Ah iya. Aja ngece padha. Mula aku arep ngopo arep nembang sing pungkasan iki, Tru? Iya. Ngaturke apa? Sing rada gumyak ah? Ya ah, awak kudu gumyak ngopo? Sing rada gayeng. Ya. Engko gek neruske laku, heeh. Katurke apa, Reng? Rasa sing angel-angel, sing gampang-gampang wae, Tru. Ya. Sing kepenak, ya. Dayoe teka. Wah, ah ngece wae. Ngece wae. Marai lara ning ati. Benak lho kuwi Reng. Ya iya ya dicoba dirungake. Ya. Dayoe teka. Lana klasa. Lasane pethak. Tambalan udu kuwi. Nek sing kuwi tembang-tembange sing biyen saiki wis diripta dening para pinter kinarta sabda. Bahasane diperhalus. Ora ngono.
Cahayae teko kuwi nek suarane nek kuwi tembunge heeh. Ya Tra ya. Ya. Dibukani saka kendang. Oh ya. Tung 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 tung. Mbah. Drijine ya ora iso rek. Ayo kudu terampil mengendang meneng kudu terampil. Ya, kaya ngapa? Ya. Iya. Enggal papano kalarno kloso tambal catal gawe isin lakake golekno salin iki wajib kok ditotol pitik Papano kelarno kloso tambah jatah gawe isin lakake golek salin iki wajib ati total pitik dimodifikasi. Woe lah knalpote diganti. Oh, knalpoti cengelmu iki piye to? Wah, rumah saku nek ora ono Bagong karo aku kaya ora cocok to rek. Ayo omonganmu sak penake dhewe kok. Ya wis, rasa dadak dibahas. Mundambala ora prayoga kedadiane. Heeh. Kae Lundara Janaka Sungkawa mesti wae sebabe Sil Prabu Darma Kusuma iki ra wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Aku marah ora ngerti kabar ya rek. Wah, kowe iki abdi sing nirwasa sanggeman kok, Tru. Ya suwani yuk. Ndara Janaka dilupur penggalihe, men duwe pangarep-arep kengraka timbul ana ing negara Ngamarta. Ayo, Tru. Ya. Janing yaning nalaka kadilange om
Miat langaning kalang panaglar pandahan muncar tinon lir kekonang suram sorot tekan padang kula piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar. Nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Nyai Darmaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa. Depol. Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dada kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sakmangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari ing Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Ubathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener kendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Waradrupadi. Ya. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikandhi. Nggih. Mareka den prayekna semuriris.
Niat langaning kalangwan aglar wandahan monsar non ler kekonang suram sorotetan padang om ilatala persasat kadidene lumampang wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werkudara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Arjuna ndak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupadi wonten negaring Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrupadi wonten negaring Pancala kalersan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mestinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ing wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupadi. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Waradrupadi negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udanawala. Karah para nalindra para brahmana satring sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupadi bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupadi satemah
Dados Pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Narendring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong nggadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngirigoda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten Taman Negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula salaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking Negaring Amarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar Negaring Pancala nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara nggih Arjuna kula wonten paring adawu mula ta mula sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lha kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu lati lenggah ing prayogi ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur lha kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrupadi nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lha kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi boten wonten genggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku
Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki. Ning gedhe dayane. Bagong bali ora. Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka Sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu idak mudar kowe. Idan idak genti kowe karo mudar. Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireh getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane tak tuman wae. Janaka mboten kinten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi, semune Wara Drupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iku batut jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Wara Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni. Resna Kakang kowe ning apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Nggih. Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, janane ngono kuwi mah. Sone aja-aja.
Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Punakawan Bagong. Aku patenono Punakawan babar sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Prabu aneh piye Yayi teka paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Punakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak di protes. Angel lele mikir. Yo Bagong Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Limasada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anganipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Ora dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa.
Drupadi. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalindra ing pusar Bumi Prabu Kalimantara. Aku Nalindra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku nata Kalimantara Wara Drupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Wara Drupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Wara Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan, malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun. Jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi. Kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun. Sampun sak trepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Wara Drupadi, Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka Jamus Jlima Klata. Katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ing pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semenaga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Wara Drupadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dinijeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Wara Drupadi padha karo aku ngrusak bebrayane nggih Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene ketak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kon wangsul pripun? Yai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anginipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kurawa jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggih anak Prabu Baladewa.
kelakon. Nadyan ora ketang sedhela, anakku Wara Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong. Iya, sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi, boten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jan ingkang rarsasi Sura sasi Sabarja. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madulan wusananipun, nggih.